Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Sinta Rahma Ayu Devia, NPM sedasa, teks Pranatacara, HUT Universitas Muhammadiyah Magelang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, salam rahayu tumrap kita sedaya. Pakurmatan dumateng para tamu ingkang kinurmatan Bapak Pimpinan Universitas Muhammadiyah Magelang, ingkang sampun paring sirahmat, taufik saha hidayahipun. Sangga ing dinten menika kita saged mangepal wonten ing acara pangerten HUT Universitas Muhammadiyah Magelang kanthi kawosan sehat rahayu saha kebak kabingahan. Ngaturaken panuwun dumateng pratacara paringipun wedal. Kula ngaturaken matur suwun sanget dumateng panata adicara ingkang sampun maringi wedal dhateng kula kangge ngaturaken sekedhik tanggap wacana. Isi sambutan pengeten HUT Universitas Muhammadiyah Magelang menika dados wedal ing prayogi kangge mengeti sejarah, perjuangan saha prestasi ingkang sampun dipunraih dening kangge mengeti sejarah perjuangan ing Universitas Muhammadiyah Magelang. Mugi lumantar pangetan menika kita sedaya tansah saged ngiyataken semangat sinau makarya saha ngabdi kangge majengipun Universitas Muhammadiyah Magelang. Universitas menika boten namung dados papan anggenipun ngudi kawruh, nanging ugi dados papan nglestarenaken budi pekerti, akhlak ingkang sae saha ngembangaken karakter mahasiswa ingkang unggul, islami saha minggunaken tumrap masyarakat. Mugi Universitas Muhammadiyah Magelang tansah pinaringan berkah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saya majeng ngasihaken lulusan ingkang berkualitas, berdaya saing, saha saged paring paedah tumrap bangsa, negara, dan agama. Panutupipun, mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kula ingkang kirang mranani utawi lepat kula nyuwun anggenipun pangapunten. Matur nuwun saged dumateng panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.